Allahumma amin. Alhamdulillah. Pripun ibu-ibu bapak-bapak kabare sehat sedoyo? Alhamdulillah. Mugi-mugi kita sedaya tansah kinangan sehat walafiat lahir batinipun. Selalu diparingi iman dan Islam. Istiqomah ibadahipun. Diparingi keluarga ingkang tenang tentram. Diuculi sedaya permasalahanipun. Paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Menawi wonten ingkang kesehatan, mugi-mugi diparingi gampil anggene nyawa. Mugi-mugi ingkang ditangingi kelasaken. Alhamdulillah, Allahumma amin. Alhamdulillah, Bu, nuwun sewu. Iki kula tanggep jenengan sakniki mulai kula pirsani mulai sedaya omah diwai sedaya. Cantik sedaya saestu nggih. Alhamdulillah. Terus tanyaan kula. Ngeten iki enten dalan apa nggih wayu-wayu ngeten? Ayo nggih. Seksi nggih. Mugi-mugi nek enten iki nggih ayu ten juga nggih. Ayu seksi. Biasane wanita Jawi ini wanita lho Jawi. Jenengan kan bisa lihat. Niku nek Jawi niku wayu nek ten dunya niku lho saya pakai daster tok. Dastere wis lawas jebol kuwete. Bodone bolong disambung semiti nyubles pisan. Jangan dulu. Ambune drama sigawa terasi bapake nyadak iku ambumu kaya ngene. Akhirnya terus dalu keselan sikile awake dodro-dodro ndelok remason. Bapake nyadak jam milih sing ndi lan sing dipilih. Akhirnya metu ning campuran karo angin. Kan kok gak mulih to, Kak? Nomane dulu. Ibu sama wadah nggih. Iki cantik mugi-mugi ten dia paling enggak nggih rapi. Bermasak nggih coba seken tinggal-tinggal kok terus kapas. Lagi ada Bapak Ibu tambah apa sah? Cantik. Kula yakin wanita teriki wanita solehah. Alhamdulillah. Menurut saya, monggo saderenge mau sholat piye Bu? Sholat ibadah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah
Jadi ibu nek bosen nggih pacane ibu nek surakat dijenengan tilo. Biar ibu saiki tolikan tolikan jenah mahal ilmu. Bahwasanya segala sesuatu itu wonten dalane. Lan dalan menuju dumateng surga nggih niku dengan ilmu. Nah, dengan mboten mugi-mugi ngempal kula sedaya niki dalam rangka belajar sesareng-sarengan. Mugi kita sedaya benjing dados sedulur wonten surgane. Amin ya Rabb. Allahumma amin. Pun siap Bu, ngaji sedaya nggih? Ya. Oke, semangat nggih. Ya. Pokoke dirane sawetane. Betul lah. Alhamdulillah. Nggih. Terus saya iki wonten cerita malih sekedap. Ini wonten sahabat namanya sahabat Sabar. Sinten Bu? Sahabat itu sahabat Nabi. Lah badhe sedo niku pesen kan istrine. Wahai istriku tercinta, tolong nanti kalau aku sudah tidak ada sampaikan ke Rasul. Mengapa tidak yang lebih jauh? Apa Bu? Mengapa tidak yang lebih jauh? Mengapa tidak yang lebih bagus? Nomor itu, mengapa tidak yang lebih banyak? Terus akhirnya sahabat-sahabat niku sedo. Terus sampun sedo, Rasul kali sahabat itu takziah ngendikane sahabat sinten Rasul bertanya, Rasul berpesan, hei istri sahabat, sadurunge sahabat-sahabat ini sedo pesen apa? Mesti enak. Rasul, oh nggih Rasul, suami kula niku matur kok kinten kok. Mengapa tidak yang lebih jauh? Terus mengapa tidak yang lebih bagus? Kalau kita orang apa? Mengapa tidak yang lebih banyak? Ternyata itu sahabat-sahabat itu badhe sedo ditunjuki ganjaran ingkang ageng. Yang baik waktu ngaos, waktu ngaji lho, ngaji kali jenengan ngene iki. Lah ternyata pada waktu akan meninggal dunia ditunjuki ganjarane kan ageng. Mengapa tidak yang lebih jauh? Ternyata sahabat-sahabat itu daleme ingkang paling jauh. Itu ingkang paling jauh pundi ganjarane patah ya. Lah sahabat-sahabat itu maksud Rasul itu mengapa? Nah, perjalanannya dua jam. Berarti termasuk sesingkat Rasul ngaji di sholat jamaah. Nah, waktu akan meninggal dunia dikunjungi ganjaran tiang-tiang badhe ngaji dalane waduh niku ganjarane makanya kok nek badhe ngaji dengan muter-muter mengapa tidak yang lebih bagus? Ternyata sahabat-sahabat itu yang badhe mangkat ngaji damel baju kali ingkang biasa niku didamel perjalanan. Lah ingkang sae niku damel ganti waktu ngaji. Dadose nek jenengan duwe baju ingkang sae kok didamel ngaji niku ganjarane nggih kan? Tapi tujuane apa? Mencari ridhone Allah. Betul niku sudah dipahami? Yang gadah baju sing resik sing apik kok dienggo ngaji. Benjing badhe sedo diduduhi ganjarane kan? Terus nomor 3, mengapa tidak yang lebih banyak? Ternyata sahabat-sahabat itu senang sedekah. Waktu badhe ngaji itu dalam betul jajan kali. Sing setunggal itu diparingi rencani, sing setunggal dimaem ya. Makanya jenengan kula subuh niku ibadah sahabat dengan sahabat. Nah, ternyata badhe waktu sedo tiyang-tiyang seneng sedekah nggih dituduhne ganjarane kan? Alhamdulillah. Bentuk saya dipahami nggih? Dan itu sebenarnya dene cerita Rasul, Rasul kan jawab itu nggak Rasulullah. Sebabnya Rasulullah itu ngerti tiang itu buatan biasa. Alhamdulillah ibu-ibu ingkang dirahmati Allah, untuk ngaos yaitu hadis ingkang kula waos kawula nggih menika ayyul amal. Amal ingkang paling dicintai dening Allah. Kata cinta lho Bu. Cinta artinya apa?
selama perjalanan itu aman. Dia itu wonten hadis itu sholat sebagai wanita itu di rumah. Karena ternyata hadis itu turun karena waktu perjalanan itu buatan tapi saat aman kok Bu, jangan kamu buatan yang musuh ya. Akhirnya berarti diusahakan sholat jamaah tengah masjid maupun tengah sholat. Satu buatan sakit tengah masjid sholat di dalam tapi syaratnya dan kali sakit di jamaah. Satu buatan jamaah sholat yang di buatan apa no. Yang penting sholat tepat waktu. Sholat itu artinya panggilan deh. Itu nanti panggil saya gubernur deh. Dan Pak, saya loh Bu. Tapi panggil pimpinannya itu dia bukan saya tahu. Dan ini saya panggil sini Gusti. Kalau saya pulang itu waktu Pak suami kalau kadang itu terus saya juga sering oleh satu Surabaya karena masuk ke India. Kalau itu asli India, asli makanan CT. Kalau kita kok India, dan itu perjalanan saya Surabaya dan India kan perjalanan jauh Ibu. Sampai kalau itu sholat kita pendalan itu maksudnya ketemu sholat konteki, konteki masjid, Ibu. Dan akhirnya masjidnya kan saya wah Bi. Sholat itu tahunnya 2 bibir. Bakunya sengaja. Si ujian deh. Muslimin muslimat monggo sholat jamaah ganjaran itu likur dasar likur sampai ngomong. Dan justru kita kalau ingkring lari jalan sebentar. Wes nek ujian dona nek sing teko yang istrine wonten iko. Sing jalan ngomong siji kring-kring. Lewat saya ndang iko mati sak terakhir bahwa nggih Pak. Saya ini kenyataan lho Bu nggih. Bukan biar mbah kone sing imani yo percaya diri. Sawu suku fakum atas di atas suku ini orang Islam. Luruskan, rapatkan barisan, kanan rapat. Lurusin barisan sempurna sholat. Ya lurusin dia obah, lurusin ambil. Kalau kita kira guyur kayak mana pesannya ngomongin bilangnya nanti kok ya ambil sholat jamaah. Beli pesannya gitu. Pesannya, wes pokoknya suku aku ngomongnya terus ditolak di sana. Siji loh, saya sopo. Terus akhirnya tengah-tengah sholat, kemudian dia pipis apa-apa, elek, dimakan oleh. Nanti bertanya mau, tapi mah bener kalau tidur, akhirnya nggak boleh kepikiran bayi mulai bisa ya. Lah itu kenyataan jadi akhirnya jauh-jauh perjalanan itu mungkin nonton musola sing masjid sing rame, nonton sing kali blinir, padahal masjidnya ya nggak rame, karena pemahamannya tentang sholat itu kirang, karena buatan ngertos pentingnya sholat, dan ngertos pentingnya sholat awal mayu asabu biadul yawamiyah as-sholat, wa sholat sahih amali, wa fasadat sahih amali. Amal diri penting kiamat bisa dihitung konsep. Nah, sing dihitung pertama kali dengan awal sholat terutama sholat waktu. Nek sholat dikerjane, amal itu dianggap sahih, sedekah dianggap api, posone dianggap api, hajine itu dianggap sah. Tapi nek sholat boten dikerjane, amal itu dianggap karena sholat itu pokok iyane apa Bu ada. Kalau itu mikirnya iki wong Islam ning donya iki gak sholat. Tapi dulu rene nek wayah mati njaluk nyurat kae. Urip ning donya ora kudu sholat. Bosok mati kok nyurati gak mau bahwa ini keberkatan waktu ngadusi waktu ngobrol ini kena kok ini umurnya di gonya nakal gak sholat gak mati dalam nyolati aku
kehidupan sebagai malam sholat tahajud kalian sebagai ibadah tambahan. Terus ayatnya ditutup dengan mudah-mudahan Allah mengangkatmu ke tempat yang terpuji. Terpuji itu mulia. Dan terusnya kita sedaya pengen anak putri mulia, suami mulia, anak keturunan mulia. Monggo kita sebagai istri, sebagai suami itu diusahane sholat tahajud. Aku wangil mulai ibu kita kan nih. Nek badhe iki lho, jenengan ngombe sak dalem. Mungkin aku iki rasa mikir. Rasa mikir mungkin ndang wudu terus sholat tahajud. Nah, mboten carane niku dipasang alarm bisa alarm. Nek mboten niat, kita niku sampurnya ya Allah aku pengen sholat tahajud. Peniat ngoten Bu. Ngoten ku insyaallah mesti Allah nambah. Oke, jenengan coba nek sing sampun sholat tahajud ya. Oke, sholat tahajud ada halaman madhep kulon sinten. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Pisan niku pahala fadilahe padha karo ibadahe para malaikat. Malaikat niku mesti ibadah karo dhewe. Karo ikhlas. Ada niku istilahnya ringkesan. Alban jenengan donga kita donga apa hajate. Ya Allah, aku pengen anakku mulya, pengen rezeki kata, pengen pinangan sehat, pengen pinangan iman Islam. Apa cita-citane jenengan? Pengen anak muda ketemu jodoh deh. Lah sese untuk saya donga langsung ke langit. Ngene lho Bu, mboten tengen bersalat tahajud. Mungkin ya Allah, iso ternyuh iso air mata bener-bener keluar. Ya Allah, alhamdulillah dosaku akeh mulai aku balik sampai saiki. Ya Allah, sama jenengan aku nih. Kok ngoten? Insya Allah mungkin diridhoi dinapura dene Gusti Allah. Nek sampun diridhoi, insya Allah donga-donga kita dikabul. Pripun Bu, you understand? Yes. Saiki lanjut perkara niku amal yang paling dicintai dening Allah yang kedua nggih menika birrul walidain. Apa Bu? Birrul walidain artine anak sing berbakti kepada kedua orang tua. Kita sedaya mangke anak nggih Bu? Nggih, anak. Semakin anak itu wajibane nggih dongane tiyang sepuh. Nah, kali itu napa sampun sedo tetap wajib didongake. Terus kita wabil walidain ihsana. Berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Pengertian berbuat baik itu artinya nggih mboten nyakiti atine, nek kita gadah panganan nggih diparing. Orang tua di sini artinya nggih maratuwa. Yang sepuh niku wonten tiga. Tiyang sepuh kita kalih maratuwa kalih guru. Nah niku artine tiyang sepuh. Ibu-ibu bapak-bapak menurut saya niki
Dan namanya tiang sepuh gitu, saya sering saya sepuh saya sakit, akhirnya meninggal tuh. Lepas waktu meninggal dunia itu di cara jawabannya di Dumake, di Yasine, tahlil. Maka ibu jangan sedek, untuk sesuatu di Yasine ya. Yasine untuk sekali gabung. Untuk Yasine, mereka kalau orang mau Yasinan tahlil, mau tak sekali gabung kan? Jadi saya di apa? Jawabannya dari Yasinan, tahlilan itu mulai sedino sampai telur dino. Nah, tumpun telur dino itu sing aman itu diparani yang jelas bebas. Iku ngono aman ning gurine omahe sampeyan niku enek dhuwit cacahe 1000 dinar. Apa Bu? 1000 dinar iki Mas. Turun jupukan iki kanggo sampeyan. Lho Mbak, contoh niku barokah apa mboten? Ora barokah. Nek mboten barokah kok nggih mboten purun Mbak. Wis. Sakne matur wis dene. Bu, aku kok ngomong Mbah kok jenenge di rumah nek dhuwit 1000 dinar kok cukup. Lah kok cukup Mbak? Jenenge ora barokah. Apa? Jangan sampai kok barokah. Sebenarnya akeh lho Pak. Niku istri dulu lho Bu. Cuma nek saiki wonten sing turun. Lah, bener nggih. Terus akhirnya tetap tahlilan, yasinan, doa niku sampai hari ke-7. Niku terus dalam kita kalau apa Bu? Riyati. Sampai hari ke-7 di tahlilnya, di donane, paling ikan lah di panggilan. Pas hari ke-7 niku nggih wonten Mbah niku dugi malih. Assalamualaikum Nek Ahmad. Iki aku yo ngomong nek ning yo omahe sampean enek dhuwit cacah 1000 nggih pertama nggih 100 dinar. Wong ngoten nggih Mbak. Iki barokah apa mboten Mbak? Ora barokah. Nek ora barokah nggih kok mboten purun. Terus iki matur istri malih Bu, Dek, jenenge enek 100 dinar Bu. Jenenge gak barokah. Walah Mas nek ora barokah tak sing oleh aku malah aku seneng banget. Itu istrine ya Bu. Ngapok ayo dibabut sampai terus. Iya ya. Akhirnya iki hari kita mau cerita aja lagi kan. Hari kok tetep dibungani terus hari ke-40 nggih dina kok dislameti, ditahlilne, yasine yang kuatan. Lah ngoten lho Bu. Terus akhirnya niku mbahe wau gimana? Nek anak ning guyu kamu enek dhuwit. Kita Mbak 10 dinar. Barokah apa mboten Mbak? Ora. Mboten pun hampir Mbak. Wes kata nggih. Terus iku hari kita 40 ta wau. 40 napa pinten wau? Terus akhirnya hari ke-100. 100 nggih dislameti malih ta? Dislameti dimasake obat-obate kok dungane tahlilan. Lah niku bae malih. Le anak iki ning guru iki enek dhuwit meneh. Pinten Mbak? 1 dinar. Oh, dan iki barokah apa mboten? Barokah. Barokah kok duduk Pak. Esok-esok nanti terus aku istrinya. Hai istriku, apa Mas? Jenenge Mbah Mas. Dek, ning guru omah enek dhuwit itu 1 dinar. Dek barokah jenenge. Yo duduk dhewe Mas. 1 dinare opo? Iku aku istrinya anak sabar istrinya aku terus gak apa-apa. Dek tak duduk. Sesuk enjinge diduduk ning guru omahe wonten dhuwit kita tahu 1 dinar. Nah, akhirnya tenan. Akhirnya bertahun-tahun. Kan ibu kan duit saji. Kan kalau itu kan itu wonten tiyang sadean iwak wonten akuarium sak jojo. Apa Bu? Iwak besok jenengan kok sak-sakan itu. Sing karena apa sing napa dibadiaken. Dan itu dibetawa langsung. Terus akhirnya mantuk istrine Dek, duitnya 1 dinar mau tak tukone iwak sapansan. Iki Dek ayo dibeleri. Yo bener kalau dhewe ngono Mas, masa aku wabah bener-bener dhewe. Pangan-pangan dhewe. Istrine kan wong nek wis padha ragunan masak tambah ngomong. Kalau istri samine kok ngoten. Terus akhirnya bener beleri nggih Bu. Bener kan iwak di beleri sama ya. Beleri. Ya masyaallah Bu. Tentu
mungkin wong sewu pakai Bu. Jadi kula niku nemu mutiara sepasang. Oh, nek ngono ya cekat-cekat bone raja. Ternyata raja sampun mundur. Masyaallah. Raja niku ngertos mutiara balik niku seneng diose nenek moyange. Sinten mawon gadah mutiara sepasang niku pitung keturunan dadi raja Sedo. Terus rezekine barokah. Masyaallah. Istri lau umure bojone badhe kerajaan. Mas sampeyan nanti kaya kerajaan dipanggil raja nggih jarine kon hadep. Aku melo. Terus sampeyan kok pamit sing paling ayu ora sing paling ayu. Iya sing ngono. Kerajaan tuh. Ini wes meneh kok yo coba meneh kok. Saya wonten istri. Iya Mas. Wes akhirnya kan kerajaan umur yang ada istrinya gitu. Terus akhirnya disambut raja dan saya. Masya Allah, alhamdulillah, saudara Ahmad. Iki yo sing tak ndeki. Pirang-pirang dino aku sedih kelangan mutiara sepasang. Kok sampai sing ngomongnya Masya Allah, matur suwun. Akhirnya kok Ahmad tau diparingi duit dinar tidak gasing. Apa Bu? Tidak gasing dengan kata-katanya babur abae. Dan duit kok Bu bentuk telok. Dari duit 60 di 60 gasing ke duit di dinar. Wes panas. Terus boten niku diparingi boten sampinge kerajaan. Ahmad bener-bener mimpi lah. Kesini iki Sekolahnya yo, aku sampean. Pak, sekolahnya yo. Iya. Tapi yo sekolahnya ya Mas yo pernah ya Mas yo sampai ojo rapi neh. Iku kok ditanya istri-istri kan jalan ibu nek bapak kotor kuwatan pikirane kudu nikah lagi. Sunatnya istrine iku ojo rapi neh yo Mas. Senajan duitmu sudah berhasil, orangmu koyok kerajaan sing lanang ya oke. Berarti kalau saya cerita apa Bu? Ini ceritanya anak soleh berbakti dumateng tiyang sepulipun, diramu yang sepulipun, diparingi maem, didongane, diselamati. Dadi sing ceritane nyoba kok tiyang niku nek romanti ditelung dinani, dipitung dinani, dipatang kurui, disakusi, dikapane segala disewoni dasare cerita niku. Nggih Bu nggih. Dadi kan nek omah diselamuti, nek pun ngeten kita ora ngertos dasare nggih Bu. Kok tersebut dalam kitab Riyadul Yakin tentang anak sing soleh sing berbakti dumateng tiyang sedulur gendongane. Ganjarane apa wae Bu? Emas swidak sing duwe emas. Lakare dene apa? Istana lan sampinge kerajaan. Masya Allah. Nggih, istana apa Bu? Berarti kok apa hartanya apa? Siti sak dinatake barokah. Sing dinatake nek gak barokah ilang ae. Nggih Bu nggih. Pripun saged kami ditanya nggih Bu? Terus kita sedaya niki namine nggih anak. Monggo saged-sagede kita berbakti dumateng tiyang sepuh. Derajate anak iku dongane wong tuwa. Dadi nek anak iki sederajate dhuwur yo nek wong tuwa niku napa nirakat. Dadi nek dongane dididik ingkang sami. Pripun saged kami dua saya? Yes. Terus amal sing paling dicintai dening Allah niku napa kali kamu apa Bu? Anak sing berbakti birrul walidain dumateng kedua orang tua. Terus nomor 3 untuk sholat ini Bu? Ya, sholat Jibril. Tasgil.
niku didik supados anak dadi anak ingkang napa rukun. Nah kita saged anak iku sing halim alim, cakep cakap lan napa niku bijaksana. Nah kita saged didik anak ingkang wonten bidungane niku sami kali apa jihad fisabilillah. Dipun saya lagi ya. Itu saja ini cerita jihad fisabilillah ya. Wonten ceritanya tersendiri. Mugi-mugi proses kontrae ya Bu ya. Dipun saya lagi ya. Ini dari amal perbuatan yang paling dicintai bener iki Allah ya kok. Nama sundari apa? Ingat ingkang sholat tepat sholat. Nomor kali birul walidain berbakti kepada tiang sepuh. Kita nomor 2 nopo. Terus nomor 3 nopo seneng jihad fisabilillah. Perbuatanipun tenagane hartane kalau jenengan ngene iki buku melampahipun mboten napa nggih. Lah boten iku sampeyan jihad fisabilillah. Lah niku dicintai dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Sampun nggih boten mau nggih Bu. Nggih kakek apa dosen ini wonten kesempatan malih kita saged terusaken ngawas sesarengan. Monggo donga nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawfiqan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakril maut wa najatan minan nar wa afra'intal hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa rasyid. Allahumma maghfir sidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir ingat kepadamu ya Allah, untuk selalu bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa tusuk dan setia kepada kami ya Allah. Allahumma tawil amalna ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Wasyofi ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Wa nawwir qulubana ya Allah, sinari hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wa tsabbit imanana ya Allah, tetapkan iman kami ya Allah. Wa wasi' arzaqana ya Allah, lapangkan luaskan rezeki kami. Ila khairinna terhadap kebaikan ya Allah dekatkan. Wa an syari'atina terhadap kejelekan ya Allah jauhkan. Wa qina izana fi dini wa
Alhamdulillah